Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa iki arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa, Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik, nek kowe ki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Anjen yo ayu tenan kok no. Awake gedhe lemu. Iya. Dan luar biasa Kok dengaren iki? Apa? Kok dengaren? Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton iki nganti tau ana sing klumah mergo weruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi. Awake jan iso singsen lho. Wah, globyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman wae. Wo. Sura kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijonarko. Ya, aja tok ece kuwi ya anggepe. Lah niki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kowe iki. Kok mintok jangkar sik putut ora. Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sapa? Nang panggung mau kok ya. Iya, telelap. Lah lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu ora mung rupamu tok Iya. Lah bawane napa? Sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakarepmu slendro? Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Iya. Iya. Rina sayang ngalilo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Niki karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slah. Patu. Kamu atiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem tan jemutu kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang marak ati ya ati
Napa lho senane ngece lho. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane suarane didandani ora. Nek dandani piye cenglet. Dikentrengke di betel telake kuwi. Lah suarane kok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ah, ya senengane ngono. Ngapa? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Teruske kok. Sak kelakuane diteruske ora? Ayo, teruske. Iki wis rampung. Hah? Ora krasa. Sone iki nek wis rampung rak ya omong, Tin. Lah kena wis ora meneng wae. Sone iki nek wis rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok ming glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae, ora usah digedruke, cahe ra iso joget wis. Iya. Iki cah ketoke awake luwes ning ra iso joget. Joget mung kaya mentok mlaku wae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngapa? Ayo main luwes. Masa? Yuk. Plek. Piye apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awang kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Loh, gak iso. Ha iya nyengket kates dul kuwi. Bluk-plek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo, kembang rawe, rasa digedruke, apik wis delok ora. Ya, monggo, ya.
tunggal sebale Wiwitane lungguh nyejar saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong Mas aku tresno Wiwitane wong seneng tunggal sebale Wiwitane lungguh nyejar saben dinane banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenal itu digawe loro lolo agawe paraning ati atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku Isa ya kuwi sing marahi saya gedhe. Apane? Jogetanmu iki lho. Marahi gedhe apane? Ngomong ngene-ngene iki mula anggere di-PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Kula ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono. Lho, tek sapa iki korden apa ya aku? Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani iso. Kaya sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket degul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang nganggo. Kok rambute tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngece. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kae. Alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo ya? Niki rada perihe. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, larang ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapan e. Iya. Nih, aku kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gek cetha. Ming muni perih tok. Iya. Lah napa to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Monggo, ya. Duh wong bagus pepejening Ya, saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara pirang ewu, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben lah. Ya. kaya ngene wong nandang Asmara tak leliding saka cilik nganti gedhe saiki iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Hah? Anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angel ra jamak-jamak. mboten gampang kok. Ya sesuk. Enjang jenengan genti, Pak.
Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun to? Sok tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngoten. Rasa. Engko ndak tuman aku. Ana apa tak wakku dewe doh dewa Jawa sonom ring mami besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpamakna yen nahkoda tanpa prahu sasatra den pepetri idam sari ya mangga neno umpama sliramu sekar malah kumbangi dam sari umpama sliramu margi wong bagus aku
karyane Mas Mantos Wargi no. Iya, monggo. Matur sembah nuwun. Ya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara, Andika Multimedia, nggon aku dhewe Dalang Sena Channel. Iya. Karo channel Kliyang Kabur Kanginan. Ngendi? DG Channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya, mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi wektu sing sak oke-okehe. Ya, mangga.
Tanggep. Iki mau ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo kuwi arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai saba ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di paido. Lho. Diudi no. Ya diudi ya. Nggih menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Kakang Semar ngrawuhaken ndika Hadi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukuhanipun Bagong. Mugi andadosna ing kawuningan. Sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lha wigatosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa teng padukuhan Pringapus. Nanging anggenipun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kelawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana ya nggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Torti nemu werda saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke boten ketang sekedhik paduka Adi Pramesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Esti ning manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawi sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikaipun Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata dewaning para dewa mangreh
Triloka sangganing para titah boten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin? Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prabu Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Trata. Dalah. Nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Adi Prabu Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Adi Prabu Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang raka ing Sidhi Pangutal-utal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong. Menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tartemtu Paduka Adi Prabu Bathara Guru temtu paringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Trada, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Tenan to. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Adi Prabu Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Lah taya kowe. Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Trada, punapi? Ing mekaten Bagong sakmangke badhe kula patrapi paukuman. Harataya malah tekan ndi-ndi? Semare luput, Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kaliyan kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kaliyan ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun nias dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Ora tedas, yakin. Kawah Candradimuka boten kuat ngobong kaliyan pun Bagong. Ngoten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Trada punapi? Sakmangke Kakang Trada dawuhaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang Trada. Punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tida-tida raos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangutal menawi kula kadhawuh supados ngrisak dhateng papan dununipun Bagong. Ternyatanipun saking petanganipun ing Raka Sidhi Pangutal kelepetan menika mboten kelepatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa.
panjenengan boten ngurmati dhateng Kadang Werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Rada mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe njejekaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti Karya Jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndewakaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rada punawi? Kekatan anggen kula munjatur ngersanipun Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Ampun inggih, bali ya bali kaya. Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasange wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep wangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang ting mentalip ngono mbok mudhar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh, dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi warkop. Bathara warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati njepani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Wis wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo, rasa kok ngomong yo.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ranggana magawe glarira wang-wang. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang Ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra, dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Buan iki kowe sidane ya gelute ndak tak basa-basanan ya terus engko nek kuwalan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul-mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kena salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes.
Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dies ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban tangane Petruk. Sik. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ngeperang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odeni ngono gak sering ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedeni matamu. Lho. Apa-apamu? Iki mergaring patimu pangga tanyane. Iki mergaring maju bicara itu. Iki tak adiar mati terus. Lho. Sebabe, nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebu napa-apa to? Urung. Mau candak sirahku diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho, Tru. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane, wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pangapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki ora omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas ya. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah ya. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungku sikek. Nah. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa?
yakin ta iki. Memantapkan ya nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep piye nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe ngono untu mati aku